Biasane sapare sing akeh. Halo. Bakul janganan, bakul urap. Bakul janganan. Tambane apa terus iki? Terus. Yo. Kata. Pak Mano. Halo, halo. Wah. Pak Kidam. Halo. Pak Kusus. Halo, Pak Jos. Tak kirim nang iki kok pek muarem. Murah. Halo Om. Halo, Pak Jos. Halo. Ganjar, Ganjar. Oh Ganjar, saiki ngerti sampean rambutnya ngono amre pangling. Ora utuh Ganjar malian. Yo, Mam, yo. Ajane nang ndi? Ganjar.